Nduk Niken, ya nduk. Wah, sampean isih dinteni karo penggemarmu sing semono akeh. Pancen iso dadi daya pikat kok Niken iki tenan. Sesuk ya sik tanggapan sampean. Puasa, Pak. Maksudnya? Puasa tanggapan, Mas. Kalau benjing libur. Libur. Pertengahan puasa tanggapan. Tanggapan poso sik tanggapan nah. Nggih. Masya Allah, nduk. Lek lagi ketrima nganti kaya ngono ki mula aja lali tansah bersyukur ya karo Gusti ingkang nyipta jagat. Lek sinden sing apik ki pirang-pirang, suarane becik ki pirang-pirang, sing ayu ya akeh. Ning sing ketrima ditresnani karo sing gelar jagat kaya sampeyan iki langka nduk tenan. Mula ya Alhamdulillah. tenan awake dijaga tenan. Nggih. Aja lemu-lemu ya. Niki pun sudah lho, Pak. Pun sudah to. Nggih. Dewi nganane pas kepanggih jenengan kan 68,5. Heeh. Terus Nek saiki saniki 68,3. Sudah, Pak, punan. mung sudah komane. Ha iya. Ra apa-apa nduk, ra apa-apa. Lek kanggoku wong wedok iki luwih becik kelemon timbangane kekurunan. Wong lanang sakniki niku sing digoleki malah sing gemoy-gemoy kados kula lho, Pak. Bapak ya ngono kuwi. Mbokmu anggere lekas kuru, ayo mangan sing akeh. Ngono kuwi. Iya, demangi kok. Nggih, apik-apik pancen Nek kaya ngono. disawangke ketok seger lho, Pak. Ah iya, seger. Ora kaya wong tipes. Ah iya, ngono kuwi. Terus lek wong lemu iki cara prau tumpake ra iso uling, wis tenan ngono. Ngono, Pak. Makanya niki Mbak Umi niki kan kekurusen to. Niki kula ajari punan resep-resepe biar gendut. Makanya niki kan malah rada lemu titik to niki, Pak. Kuwi mangan akeh ra iso lemu. Mergo pikirane panggang mikir cah lanang ae. Lah iya. Ah iya, hubungan tanpa status. Ayo ngono kuwi. Oh, HTS. HTS ya, Nduk. Aku ora ngerti HTS. cah-cah saiki. Coba jumeneng to, Nduk, Ken Niken Nggih, santai Pak. wae tenan. Ben piyayi-piyayi iki do preso lek Niken ora mung nembang cara kekinian ya, cara sing rada lawas-lawas ki ya iso. Wong mangkati asine mbiyen lek sampean ning panggung pertama lho ya nyinden to mbiyen. Nggih. Ah iya cilikamu kaya ngono. Ipel-ipel mau bunder seser mbiyen. Ah iya. Saiki iso modot dadi semono. Terus ora ngira iso dadi piyayi. Wah, tenan sing tresnani kaya ngono. Lakune bapak ibumu satemen nyembuh karo sampean dadi wong hebat sing tresnani pirang-pirang. Nggih, Ya. alhamdulillah. Kok aja kesusu rabi lho kan. Mboten, Pak. Biasane bintang lek kesusu rabi dirabi karo wong, penggemare do suda kuwi engko. Aman, Pak. Aman ya? Nggih, aman. Aman. Piye kira-kira isih kelingan apa ora yen ngaturake tembange karyane Mbahmu Sukron Suwanda? Napa? Mau ana sing ulang tahun ngersakake ya kuwi Sri Huning mau. Nggih. Isih kelingan. Tasik. Alhamdulillah. Coba kaya apa? Sak bawane oke? Nggih. Oke. Coba. Niken Salindri. Bawane yen ora kleru Asmarandana. Coba diaturake sing kanthi apik, kanthi becik. Coba. Ngono lho. Angger bintang tamune Niken iki kamera iso ting truwentel semono akeh lho. Kuwi iki sak seten iso nek 12 kamera lho, kaya ngono. 15, Pak. 15 malah. Niku saking Sragen. Bener kok Sragen kuwi. Nggih. Kuwi nggih. Gurune Niken dirasa. Guru. Ah iya nggih matur nuwun katresnanipun. Kuwi pancen tresna karo budaya lek hasile pira to kan ngono kuwi. Pancen ya tresna. Nggih. Yo dibawani, ayo. Putri Kangsu Lestieng warni Sone bapak piye kan sone bapak? Sone Hmm. esu niki apik Pak. Sound system lho. Nggih. Apa iya? Niki to Pak. Sing didamel sakniki niki to. Iya, iki sing nang jero sone bapak iki. Menggelegar. Menggelegar ya. Nggih. Ah iya. Oh, niki nggene jenengan piyambak. Oh iya. Iki nggenku kabeh lek adol sawahe mbokmu mbiyen iki. Lah iya kene sampean sik eling karo perjuanganku. Heeh lho. Sound sistem sound dalem iki kiri kanan iki asil aku anu mbiyen apa sawahku teko saiki ya urung balik kan.
Aja kok sawah, mas-masanku ki lho gelang kalong teko saiki ra enek lho delok niki. Urung balik kan Bapak. Lah aku iki pancen dalang tanpa modal. Wayang iki paringane Mbah Sukron, ya toh. Nggih. Gamelan iki paringane Mbah Sukron, sound system Bukesi. Aku iki dadi dalang modalku mung gedange merotoli lho kan mungan. Ah iya. Nah, ngono kuwi golek bojo sing pinter ngono kuwi. Sugeng dalu Pak Bak kok nembe rawuh ing pundi kemawon. Oh, ora senengane. Yaene mancing senengane ora. Ora mancing dhek live TikTok karo Mas Bayu karo Pak Abah Kirun karo Mas Joko Klenteng ngono kuwi. Wah, sawerane jan banyu mili kok. Ayo. Ayo. Nano. Labuh tresna prapteng layan. Awas. Truk perang brong-brong. Pak, kula nate lho Pak ngoten niku. Ketento ya. Nggih. Ayo aku ya ser kuwi arep Ilate negas. kecokot. Ilate kecokot. Ya ampun sing nyokot sapa? Sing nyokot sapa? Duk prang-prang napa, Pak? Druk perang brong. Ayo. Ah, tenanan. Sing bener Pak. to? Sing bener duk perang gung. Nah, nggih. Bismillah. Druk perang brong. Truk. Ah, Pak, alah duk perang gung. Duk pranggang bajana Ngebelo. Ngepel sinten? Mbebelo ngguguk Bagong ora. Mbebelo nduk. Ayo. Mbebelo wirat moyo Tan ngira ya. tan ngira Sri Huning. Gundul. Masuk gundul, Pak. Gugur ora. Ayo. Gugur mongko musti kaning tuban Alhamdulillah sik kelingan isih lancar. Ya nduk, sak langgame sing kepenak Cahayu. Ya. Sri Huning mesti katuban lapat tresna duwene sapaya pati marang Raden Wiratmaya kang bos
Tong. Wirat Maya putra Dira. Regentong. Sira lawe. Prangtak tulung ketak prangtak. Tande. Tang. Sriuning putrane abdi mangsa pati nalikane puni kabebae Gita. Rinani. Wah. Iki lek jan ngendangi Niken iki pas iki lek Pak Bak iki. Niken suarane bantere kaya ngono, pengendange kaya jaranan. Ayo. Apik ngerti tenan ngene iki. Nenone ndak langsung ngono. Langgam kok ndak padake perang ya ora. Niku putrane ya hebat, niku dalang dari perintis kemerdekaan Madiun, Nduk. Wis kulino petok to? Nggih. Sering. Lek Mas Bagong Mayang wis nate bintang tamu apa urung jenengan? Nate napa mboten nggih? Kula supe. Dereng. Oh, berarti. dereng. Nggih mangke, nggih. Mangke lek syukuranipun Pak Wali mangke nggih sungkuran mangke nggih. Ning ketoke ora sida ketoke. Karo kanca sia-sia ora nggih. Nggih. Ya Nduk kan? Katresnane wirat maya Kelungtak. Ada. Ndrota. Tulu ditak tahit. Sanatian wakasatira prapte leno Tak. Sring strong.